Aman nggih, Mas, aman ya Allah. Jan nyong deg-degan banget kok. Bojone wong nganti keradakan kayak gini. Jenje, lenggah-lenggarin, ngaso-ngasorin, ngunjuk-ngunjuk remin, ngunjuk ya Allah, nembe arep ditabuh malah. Saking golete persiapan malah nganti kebablasan tekan buri kana. Nggih. Aman nggih? Dadi niku Pak Banser jenengan teng mriku kanggo mancaki iki nggih. Para tukang kosidah. Untung wonten klambune niku pitulungan nggih, Mas, ya Allah. Jan nanti gemeter niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkuse kuning sing jawab salam moga-moga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite wit cengkeh sing jawab salam moga-moga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninjing kang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Ki Haji Muhammad Tahrir Ubaidillah saking telatah Banyumas ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Dr. Watub Maulana saking telatah Kawunganten saha Ibu Nyai ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula takdimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Ahmad Fauzi Zuhri ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Haji Khotin Abdillah ugi dumateng akhinal kiram Bapak Kyai Sunadin Sunana Sunanuddin. Wabil akhos dumateng akhinal kiram Bapak Kyai Ahmad Mujahidin ugi dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Ahmad Sulaiman ugi dumateng akhinal kiram Bapak Kyai Hanif Mas'ud saking Kawunganten ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Ahmad Mubari ugi dumateng sedaya para rama kyai wonten ing telatah Pangkalan Karangturi ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa Karangturi, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Misar Ristono Syarifuddin selaku kepala desa Desa Karangturi ingkang tansah kawula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng para sesepuh pinisepuh disepuh kasepuhan, wabil akhos dumateng Bapak Haji Suyanto saha ibu lan keluarga ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sahibil walimah, sahibil hajat sing arep bayari nyong panjenenganipun Bapak Makmun Arifin saha Ibu Anggi Jumiasih sak keluargi. Mudah-mudahan panjenenganipun sahibul bait Bapak Makmun Arifin so Ibu Anggi Jumiasi sakeluargi tansah kaparingan sehat, panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah, usaha ingkang lancar barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng calon pinangantin khitan adik kula Ananda Ramdan Hadi Pratama bin almarhum Bapak Suhadi, almarhumah Ibu Siti Rafiah, ingkang fa insyaallah sak mangke dalu panjenenganipun Ananda Ramdan Hadi Pratama badhe melaksanakan khitan, ingkang mugi-mugi mawon khitannya berlangsung kanthi lancar, dipun paringi sehat walafiah, dijauhkan saking rubeda menapa, dados dzurriyyah ingkang soleh, min ahlil ilmi, min ahlil Quran, min ahlil khair. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar Tanfidia Surya Nahdlatul Ulama Ranting Karangturi. Wabil akhos dumateng keluarga besar pimpinan Muslimat, pimpinan Fatayat, boten supe majelis taklim se Desa Karangturi. Wabil akhos dumateng rencang-rencang GP Ansor, rekan-rekan Banser ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng jamaah qasidah ugi ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng para glidik, para rewang, tukang rajang-rajang, tukang iris-iris jenang, tukang godhog wedang setetek bengeke wonten pedangan ingkang tansah kula hormati, nun enjing ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar saking Palembang ingkang tansah kula hormati, nun enjing ingkang kula mulyakaken, lan sedaya para tamu undangan ingkang sami kegerahan kipas-kipasan. Sing sami sakit muga-muga ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Allahumma. Para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat, ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken, innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungso niki makhluk ingkang senenge ngeluh. Menungso niki ternyata panggonane ndersula. Diparingi panas ndersula, diparingi udan ya ndersula. Giliran diparingi udan karo panas, gone ngarani jare udan kethek ngilo. Sembarangan banget menungsa. Padahal panas benter jawah kabeh nikmate Gusti. Tapi pancen dasare menungso niki makhluk sing senenge ndersula. Bukti nyatane dinten niki wau pagi jawah ageng, tanggane panjenenganipun Pak Makmun Arifin ya pada ngerasani Pak Makmun. Makmun, Makmun. Ngundang mumpuni malah udan. Ketenger ge. Pak Makmun kelalen ora balana sempak maring payon. Bareng udan deres 9.30 kula dugi mriki, dep langsung terang. Tanggane Pak Makmun ngucap maning, "Jan ampuh banget ki dukune Pak Makmun kok. Bareng mumpuni teka jan langsung terang gelentang." Nikilah jenenge menungso, pancen diwastani innal insana khuliqa halu'a. Menungso niki panggonane senenge ndersulah, ngalualah. Mulane padahal udan ora udan niku ora ana urusane karo sempake Pak Makmun Arifin. Udan ora udan kabeh kersane Gusti. Nek cara ayate Quran, wa nazzalna minas samai ma'am mubarakan, Gusti Allah pancen sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan, gawa barokah. Allahumma, Allahumma. Suasa radi gerah niki, senajan wau jawah, alhamdulillah niki dipun paringi nikmat terang. Kinten-kinten nek wis diparingi terang ngajine arep sing sedelan napa sing suwe? Nantang perkara nggih. Nuwun sewu, Pak Lurah, wargane jenengan nantang perkara. Dumeh ngaji karo Mumpuni mandan lawas nggih, Bu, nggih. Lawas jen lawas ora karu-karuan, saking suwene niki nembe dugi malih kula teng Karangturi, berarti mangke ngaose cekapan jam pinten mangke? Jam pira? Jam 2 sore. Masya Allah. Munggah jam 11 kurang 20 menit, mudune jam 2 sore. Berarti ngajine 3 jam seprapat. Masya Allah. Jebule warga Karangturi wonge gragas-gragas. Ya, mudah-mudahan sampai puna acara lancar barokah. Amin Allahumma. Panjenenganipun Bapak Makmun Arifin saha Ibu Anggi ngawontenaken hajat niki sampai menggelontorkan dana nanggap Mumpuni. Di rungok-rungokna kok jerene nanggap Mumpuni kuwi mandan larang. Tapi ngingatasi alhamdulillah berkah Juragan Gedang. Pengaosan sampai nanggap Mumpuni bukan berarti Pak Mamun Arifin menika saweg lagi hura-hura foya-foya jaluk pengalamane warga masyarakat Karangturi Pangkalan, nggih mboten. Tapi jebule Pak Makmun Arifin saha Ibu Anggi sebagai tiang sepuh niku sadar ternyata ketitipan putra niku almalu wal banun zinatul hayatid dunya. Yang namanya harta, yang namanya anak, zinatul hayatid dunya, perhiasan teng alam dunya. Jenenge tiang sepuh meriksani anak sehat tok berasane seneng nggih, Bu, nggih. Luwih-luwih kok duwe putra salate ora ketinggalan, ngajine temenanan, sekolahe pinter, ngormati wong tua, banggane luar biasa. Mulane tiang sepuh rata-rata dipilalai nungsang jempalit sirah kanggo sikil, sikil kanggo sirah, meme geger adus keringet banting tulang setengah mati dalam rangka gedekna anak, nyenengaken putra. Bareng anak wis digedekna dirumati wong tua malah justru lebih sadar. Ternyata bareng wong tua ngrumati anak ora ngarep-arep dunyane. Gedekna anak ora ngarep-arep derajat pangkate. Nyatane wong tua siji bisa ngrumat anak 8, ning anak 8 urung mesti bisa ngrumat wong tua siji, betul? Ana wong tua ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi terkadang anak-anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan. Oh. Modele wong Karangturi. Mulane pangapunten ingkang kathah, mbok paribasane anak bareng wis gedhe, ngilmune nganti sundul langit, jabatane tinggi, ganteng piyayine, gedhe dur lencir kuning, irunge bangir, kumise jlabet kaya Kaji Suyanto. Ning kok nganti dadi anak wani karo tiang sepuh, malaikat Jibril sampai ngendikaaken ora pantes manggon nanggone swarga bocah kok nganti wani karo tiang sepuh. Naudzubillahi min. Jebule welas asih kasih sayange tiang sepuh dumateng putra-putrine mbok digantos kali emas segunung niku dereng saged menggantikan. Pramila menawi tiang sepuh kepingin kagungan putra-putri ingkang soleh-solehah, mari saking tiang sepuh terlebih dahulu ingkang dipun didik menjadi orang tua yang teladan, nembe saged melahirkan dan membentuk anak yang soleh-solehah. Soale jenenge tiang sepuh jangankan memberikan pendidikan, jangankan memberikan rizki kali putra-putrine, wong tua hanya sekedar memberikan nama kepada anaknya saja tanggung jawabnya nganti tekan akhirat. Tanggene kitab namanya Riyadhus Shalihin, Kanjeng Nabi ndawaken tanggene hadis innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum. Kelak di akhirat kita akan dipanggil sesuai namanya Dan sesuai nama bapaknya. Jadi bin binti niku mboten mungkin bakal ketinggalan. Mula sampai teng riwayat dijelasaken, ketika kita bangkit dari liang kubur, kita akan muncul nama bapak kita teng jidat kita masing-masing. Tapi maaf, bagi seorang anak yang lahir dari hubungan di luar nikah, niku tidak akan muncul nama bapak teng jidate mriki. Karena ngapunten radi kasar niki, nun sewu. Sebab anak yang dari hubungan di luar nikah niku, maaf radi kasar, bin bintiknya niku melu setan. Dadi bin setan, binti setan. Niki kula cerita bukan masalah kula sok suci niku mboten. Tapi jebule ternyata jaga anak lanang, jaga anak wadon padha-padha angele. Nggih to, Bu? Mula niku maaf-maaf. Hari ini waktu kita masih hidup di dunia, ketoke pendidikan agama niku kelihatan sepele. Soale terkadang wong tua zaman sakniki nganggepe, "Lah, bocah kok kon mondok. Ngesuk lulus dadi apa? Emang kedadar gedodor sarungan tok." Nek bahasane masyarakat kan, nek ora sekolah arep dadi apa? Ya dadi wong, masa kono dadi anak cempek. Cuma ngapunten, pancen enggih. Zaman sakniki antara yang banyak pahalanya sama yang sedikit dosanya niku ternyata nek mlaku bareng keton pada baik. Halo. Halo. Assalamualaikum. Sampai belakang sana masih sadar? Alhamdulillah, sing pada keringeten, deleweran keringete sampai blobor celake. Mudah-mudahan dadi pada melu blobor dosane. Amin Allahumma. Tak ulangi maning. Zaman siki zaman akhir, wong sing akeh dosane karo wong sing akeh pahalane, kuwi keton pada baik. Bukti nyata, sing maca Quran jilbaban, sing ora maca Quran ya jilbaban. Sing ahli salat limang wektu jilbaban, sing ora sembayang be jilbaban. Maring pasar jilbaban, mangkat senam ya jilbaban, istri solehah mesti jilbaban, istri sing gatel karo bojone wong ya. Jenengan ya ora terus kemudian mikir. Berarti nyong istri baik-baik jilbaban sia-sia dong. Wong nyatane malah pada baik karo istri sing gatel karo bojone wong. Ya ngapunten, ora usah mawi dadak kerudunge diuculi. Ibaratnya kan ngeten iki. Siang hari cuaca cerah, langit biru. Bahasa Jepangnya cuaca cerah kuwi terang glentang. Terang apa? Terang apa? Cuaca cerah terang gelentang, jenengan nitih numpak sepeda motor. Lampu nang sepeda motor pas siang hari kan ora pati penting-penting amat. Ora percaya takon karo Pak Polisi niku. Nggih, sewu nggih, Pak, kami ya insyaallah tertib dengan lalu lintas dan tertib berkendara. Nun sewu, Pak Babin Kamtibmas makili saking sektor Kecamatan Kroya, matur nuwun sugeng rawuh. Niki kalau ngajine sampai jam pira mau ya? Jam 2 sore secara Kantibnas niku aman, Pak Polisi? Oh, aman. Nembe kali ini anak polisi mbelani ngiloni wargane niki. Matur nuwun ya, Pak Polisi. Niki beliau cari aman mawon ben ora di roasting. Tenang, Pak Polisi, Pak Lurah, nun sewu, insyaallah hari ini pejabat wong acara hajatan ya lurah-lurah ora tek roasting ora. Melas Pak Misar, wis rong periode, dua periode nggih, Pak Lurah, Masya Allah, jan orang ngumani banget kok yakin. Mboten kula roasting, Pak Lurah, wong urung di roasting wis pucet kayake melas. Bu. Sing jilbaban kelakuane apik kok pada karo bentukan wong sing dosane akeh pada-pada jilbaban, ya kita nggone jilbaban ora usah mami diuculi, ora usah udar-udar, karena ibarate siang hari jenengan nitih sepeda motor, lampu nang sepeda motor kan ra penting-penting amat, wong dinggo awan-awan. Tapi kan walaupun awan-awan nganggo sepeda motor lampune ora pati penting-penting amat, ya ora samawi diprotoli lampune. Soale napa? Tunggu, senja akan datang, malam mulai petang, gelap mulai merayap. Disitulah lampu nanggone sepeda motor bakal ketawis tujuane nggo ngapa. Pada kali ganjaran kula jenengan hari ini, ganjaran sholat limang waktu, ganjaran zakat, ganjaran puasa, ganjaran duwe kelakuan apik, ganjaran kita apik karo tangga teparo, ganjaran kita jaga marwah keluarga. Nun sewu, ora pati penting-penting amat. Sampai ora kena nggo tuku emas malah kuwe ganjaran. Tapi walaupun hari ini nang alam dunia ganjaran kita, pahala kita sing dikumpul-kumpulaken wis ora kena nggo tuku, ora keton babar blas. Tapi kan jur ora kemudian kita, lho, nggo ngapa sih kita gawe kelakuan apik, wong kena nggo tuku banda be ora. Tapi kan mengko senja kehidupan akan datang yang disebut faidza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Nek wis wayahe sedo ora kena diundur, ora kena dijokna walaupun namung sesaat, bareng jasad wis dimakan tanah, disitulah ganjaran bakal ketawis tujuane nggo ngapa. Mulane nun sewu, wong pinter karo wong cerdas dikirane mirip, jebule beda. Tak ulang maning. Wong pinter karo wong cerdas kuwe beda, Yusartina. Pinter niku karena dilatih. Pinter niku karena belajar sinau. Tapi nek cerdas niku karena keadaan. Cerdas niku karena kondisional, mboten namung karena gen keturunan. Cerdas niku karena keadaan. Wong nek tesi urip niku nembe bisa mikir pinter. Tapi nek wis mati nembe bisa mikir cerdas. Bukti nyata nggih, ngarep takon karo sing esi urip. Bu. Assalamualaikum. Ibu-ibu masih ambekan? Ah, berarti si urip kowe. Wong nek esi urip nembe bisa mikir pinter, nek wis mati nembe bisa mikir cerdas. Nah, karo sebelah kiri ben orang lamun. Mohon izin Bu, nyong arep bertakon. Bu, antara ban bekas karo emas sekarung secara nilai harga niku luwih larang ban bekas napa emas sekarung? Ah, kuwe jawabane wong pinter. Jelas dong, ban bekas karo emas sekarung luwih larang emas sekarung. Tapi jebule lurah misar ora isa berenang kecemplung blumbang. Ngapurane ya, Lur. Menawi akhinal kiram bapak kita akhir kula contokaken kaya gue ya rapas jenenge ya santri saruk karo gurune. Ngapunten nggih Yai, akhire jenengan sak wetawis nggih contoh mboten napa-napa nggih Pak Lurah nggih. Nanti amplopnya saya bagi dua. Nggih, Pak Lurah amplopnya nyong isine. Emas sekarung karo ban bekas jelas luwih larang emas sekarung. Tapi lurah misar dasare ora bisa berenang kecemplung blumbang. Kon milih antara ban bekas karo emas sekarung, kira-kira luwih milih ban bekas apa emas sekarung? Ah, kuwi jawabane wong cerdas. Jane secara harga ya lebih larang emas sekarung, tapi wong gelagepan arep ketelem. Mestine Pak Lurah karena keadaan yang mendesak milih ban bekase ketembang emas sekarung. Begitulah kehidupan. Hari ini kita wong tua Nganggep ngaji niku hal sepele. Saking sepelene bab ngaji, kadang-kadang bocah nang pesantren nganti diisin-isin karo warga masyarakat. Bocah isine mung mondok, apa ngisuk bojone arep diempani kitab kuning. Hari ini bocah sing ngaji nang pesantren ora patik penting tujuane nggo ngapa, tapi mengko nek wong tua wis ketelem ya kuwe gelagepan alias wis nang jero kuburan, teng mrikulah akan sangat penting jebule nggone duwe ban bekas ya kuwe ngaji sing wektu nang alam dunya keton sepele, akan sangat terlihat manfaat tujuane. Mulane pas Makmun Arifin karo Mbak Anggi ngontenaken hajat niki, panggung niki khusus nggo pengajian karo solawatan. Ebeg ya ora, nanggap dangdutan ya ora. Wis wingi. Wis wingi. Ya Allah. Jan karena bocoran, tapi umpamane Bu Anggi wingi dangdutan kok siki pengajian ya ora apa-apa. Berarti wingi kumat, siki tobat kayak ketimbang pengajian disit terus dangdutan, masa enggak bar tobat kumat maning. Maka dinten niki panjenenganipun Bapak Makmun Arifin so Ibu Anggi niki saweg nggolet emas sekarung, tapi sekang cara nggone duwe ban bekas dirumati kanthi sak temene, karena mengko nek wis duwe ban bekas, emas sekarung itu li kecandak kaya kuwe mbekayu tuh gini. Mulane niki ngajine nganti jam 2 sore ikhlas. Alhamdulillah, nggone ngaji malake piknik tamasya nggih Bu nggih. Nang ngisor gedangan, nang pinggir tetean. Nembe anak nggih ngaji kok nganti nang selesepan kayak nggih. Ngaji terus lasakan. Saking ora anane panggonan, ikhlas nggih. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim sareng-sareng. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati Allah karim abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sekedap-sekedap. Aman Mas, aman Mas. Nggih. Walah-walah jen. Nek lagi golek nada pancen kaya gue. Nggih. Pancen iki mboten saged nggih senderan niki Mas. Oh, kursine nggih gantos mawon niku kursine. Nje alhamdulillah niki untung ana banser. Dadi niki bisa langsung dipancak panjenengan. Oh, nggih, leres niku bolong. Aman nggih Mas, aman ya Allah. Jan nyung deg-degan banget kok. Bojone wong nganti keradakan kayak gini. Nje lenggah-lenggarin, ngasor-ngasorin, ngunjuk-ngunjuk remin, ngunjuk ya Allah. Nembe arep ditabuh malah. Saking golete persiapan malah nganti kebablasan tekan buri kana. Nggih. Aman nggih? Dadi niku Pak Banser jenengan teng mriku kanggo mancaki iki nggih. Para tukang kosidah. Untung wonten klambune niku pitulungan nggih, Mas. Ya Allah, jan nanti gemeter niku pisah. Ya. Angger gathuk malah repot maning. Sakit mboten, nonton sing sakit mboten? Nggih. Dicepengi niku tesih lengkap nggih. Nggih. Mek jasate wis nang kene, nyawane si nang kana soale, ya Allah. Aman nggih? Ya wis, engko disit nggone ditabuh mengko. Ngenteni jenengan mandan adem. Mulane aja wegik bae kuwi ya. Wegik bae. Oh. Anu, panggungnya sing bolong. Ya. Pancen tak rasa-rasa ya panggungnya mandan pating krembuti ya pancen iya nggih. Nyatane didek sebelah kiri mendusul sebelah tengen. Ya wis, ngaso disit, ngaso disit. Tak sawer disit, tak sawer disit nggih. Nggo grup kosidah. Nggo tambah lara karo nggo tambah izin. Sing santai aja, wegik bae, aja wegik bae. Mandan lawas ora krungu basa wegik. Wegik bak kowe obah bae. Klipikan bae. Ngene kadang-kadang angger ana bocah kok wegik mawon wong tuane ngucap, "Eh, jangan wegik bae." Bocah kok wegik bae. Jenengan wis aja wegik. Kowe tak sawer nggo tuku udut kanca-kancane barangan karo nggo nambahi tuku es nggo adem-adem, ya Allah. Nembe arep selawatan ora sida. Ora apa-apa lah, tapi ludrung wis disawer ya Bu ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Rabbi sallu alaihi. Kali nunggu grup kosidah radi adem. Ngajine kali dilanjut nggih Bu nggih. Tekan apa mau ya, lagi bahas apa mau ya? Baik lalen nyong. Oh iya. Jenenge wong tua niku sangat-sangat berpengaruh masalah rejeki halal harome kanggo putra-putrine. Ibaratnya begini, Bu, putrane ngaji teng pondok pesantren, sae napa mboten? Sae. Tapi wong tuane nggone mbiayani putrane nang pondok jebule saking hasil ngerolas-ngerolasna duit, manak-manakna duit, ngerenten-ngerentena duit, nganti mangkat maring sawah macul dumelangka sing weruh, pacule ngenangi pathok, pathoke dijejeg, sawahe tanggane nyuti nggone dheweke ngambani. Ana wong kene kaya gue? Ana. Ya mangkat wonge, mangkat. Mangkat. Kupluke warna apa? Walah, angger kupluk ireng ya lurahe ora selamat kaya kiye. Mbah Kiai Takrir untung malah blangkonan nggih Kiai. Niki kayane pun ngirasiru saking dalem blangkonan. Walaupun putrane mondok teng pesantren, tapi kok wong tuane nggone mbiayani putrane adalah dari barang yang haram. Jangankan barang haram, barang syubhat. Syubhat niku halal ora, haram ya ora. Kok putrane ngaji nang pondok pesantren dibiayani sekang hasil barang sing haram niku ibarat wudu tapi nganggo banyu uyuh. Kira-kira wudunya sah napa mboten? Mulane wong mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja niku ibarat kulit keslomot bara api. Bara api nek cara Brebes, Tegal, Pemalang, Pekalongan nyebute wangwa. Menawi teng daerah Batang sampai Kendal, Pekalongan mriko nyebute wongwo. Menawi teng Cilacap disebut bamba. Nek cara Temanggung gen mara sepuh kula akhinal kiram Rama Ki Haji Usman Ridho, kecilik ireng rongos kayak gini mantu kiai. Nyong sing ngucap Pak Kiai Takhrir sing geli, ya Allah, kadar mantu kiai be sombong. Menawi teng Temanggung, teng Magelang, bara api niku disebut mawa. Mawa. Menawi teng Cilacap, bambak. Wong mangan barang haram disengaja ataupun tidak disengaja, setitik apa maning akeh, niku ibarat kulit keslomot bamba, mesti ana bekase. Ana apane? Ana bekase. Dadi wong tua niku mboten pareng sembarangan awe rejeki nafkah karo putra-putrine. Bocah nakal niku mboten namung karena lingkungannya. Bocah nakal niku mboten namung karena tontonannya. Tapi bocah nakal juga bisa salah satu faktornya sekang hasil sumber nafkah sekang wong tuane. Mulane jenenge rukune wong ngaji kuwi ana telu. Sepisan santri, kedua guru ngaji, ketiga wali santri. Dadi soleh solehahnya seorang anak ngilmu nang pesantren bisa manfaat nopo mboten, wali santri ya kuwe wong tua sangat bertanggung jawab penuh sampai disebut melu kategori rukune wong ngaji. Mulane menawi putrane jenengan pun kersa sekolah, putrane kok pun kersa ngaji, ayo wong tuane kersa nirakati. Pertama, putra putrine ditirakati karo puasa. Bener, matur nuwun Kang Sarmin, ya Allah. Wis gelem ngrewangi nyong, terima kasih, alhamdulillah. Kaya kuwe pancen dadi jamaah sing semangat. Dadi nyong nggone ngaji nganti jam 2 sore nggih, Kang Sarmin, nggih. Dadi seorang wong tua ben putra putrine ngilmune manfaat barokah, cita-citane diijabah, nyambet gawe dikepenakna, wong tuane nirakati karo puasa. Syukur puasa Dawud. Puasa Dawud kok ora kuat, silakan puasa Senin Kemis. Senin Kemis kok ternyata suami tidak mengizinkan, ya wis nyuwun izin karo suami muasani putra putrine Ayyamul Bid. Ayyamul Bid pertengahan wulan ya ora sanggup puasa, silakan dina laire anak dipuasani. Cara Gentasari nggen kula diarani puasa weton. Cara kene sami mawon pada baik senenge madan-madani. Ngapunten Mbah Yai, Pak Yai, Pak Lurah, seniki pun langka tiang puasa weton niku. Malah wonten sing ngucap, "Apaan dalile puasa weton?" Ih, Senin Kemis niku adalah diantaranya Kanjeng Nabi menghormati dinten kelahirane dinten Senin. Lah, panjenengan kok seorang ibu muasani dina laire anak jos gandos. Apa maning jenengan seorang ibu donga untuk putra putri tembus langit pitu. Mulane dadi biyung sing seneng puasa. Cemangan bae. Lah, sing gimana lemper langsung mingkem malah. Ora apa-apa, punya dhisik. Dadi ora kepenak lah. Kowe hak-hake jenengan ora apa-apa, kondangan ya dahar. Monggo, monggo. Sekecakaken mawon. Dadi ora kepenak mangan lemper malah. Langsung kelakep meneng. Monggo dilanjut maning ngene ngunyah. Dadi biyung sing seneng puasa. Puasa Senin Kemis ora kuat, puasa weton. Ibu-ibu karo kipas-kipasan ngucap, "Mumpuni, mumpuni. Tukang ceramah asal prenten gampang." Bisa nyong urung lakoni puasa weton muasane anake nyong lima dadi wong kabeh, ora ana sing dadi cempek. Masa nggone dina-dina puasa, lah bojone nyong kebagian apa? Tirakat puasa kok mboten kuat, silakan ditirakati sedekah. Ditirakati napa? Jenengan hari ini contoh meriksani Pak Makmun Arifin, nggone ngumpul-ngumpul abati dodol gedang. Nimbali kula nunggu pinten tahun, Pak Makmun? 2 tahun. 2 tahun 2 wulan, ya Allah. Kawitan gene meteng babaran nanti meteng maning kowe, Bu. Ning ngumpul-ngumpul abadi nggo nanggap mumpuni niki diniataken sedekah. Supaya putra putrine pada dadi bocah soleh solehah. Ning jenengan ya ora samawi dadakan kudu nggone tirakat sedekah nanggap mumpuni, ora usah nglarang. Maring masjid nyangking 5000, mbok ana sing weruh, mbok ora ana sing weruh, cemplungaken teng kotak amal. Ya Allah, lantaran sedekah niki mugi-mugi kula sekeluarga adem ayem tentrem, nyambut gawene kepenak, rezekine halal, suamine kula dadi wong sing soleh, anake kula cita-citane diijabah, ngilmune sing manfaat barokah, artone dicemplungaken. Niku dilantari sedekah. Duit ora duwe, puasa ora kuat. Biasane bisane nirakati apa nggo putrane? Ditirakati doa. Syukur rutin tahajud, salat hajat, salat taubat. Syukur maning bablasaken mujahadah nganti tekan subuh. Lah, umpamine kok dalu kawatir mboten wungu karena sonten nembe matur, nembe tandur saya, bapake nembe Daud barangan, maka nggone qiyamul lail bisa digolet qiyamul lail cadangan. Napa niku qiyamul lail cadangan? Menawi lebar maghrib tekan isya niku diwastani qiyamul lail cadangan. Mbok bilih dalu niku empun niat wungu salat tahajud, tapi jebule kuatos mbok boten tangi karena memang sayah badane, maka digantos dari maghrib tekan isya dibablasna nggo ngibadah mujahadah, maca donga sing sekathah-kathahe. Aja kebiasaan bar maghrib langsung plencing minggat, gugupen arep nyekel remote karo HP, scroll TikTok. Bar maghrib tekan isya hadiah Fatihah nggo putra putrine, khusus mena putra putrine ngajine pinter, sekolah bener, ngilmune manfaat. Setiap lare putrane jenengan dihadiahi Fatihah ping 40 ji. Ping pinten, Bu? 40 ji. Berarti anak pitu 40 jian. Heeh, 40 ji ping 7 ora ana setengah jam, paling ya 2 jam setengah. Fatihah ping 40 ji ora kuat ya ping 7, ping 7 ora sanggup ya ping 3, ping 3 ora kober ya ping sepisan lah. Sepisan ora mampu ya karep-karepmu, anakmu nggane iya wis ora manak lah putra dalam usah manak. Oh ya, bener, gue tak ulangi maning. Terima kasih, Kiai. Nek jenengan nganti hadiah Fatihah ping 1 ora kober ya karep-karepmu, ora usah manak. Anak-anakmu ya ora usah manak. Memang hari ini, Bapak Ibu, ada yang disebut hak asasi manusia. Semakin maju zaman, semakin banyak orang yang punya pikiran liberal. Di antaranya ada orang menikah tapi memutuskan untuk menulis perjanjian hitam di atas putih untuk child free. Ini bahasa Temanggung gue, Bu. Child free. Jadi wis bojo nikah sah menurut agama dan pemerintah, tapi memutuskan tidak akan punya anak. Niku namanya child free. Lah, niki lagi rame teng kalangan anak-anak muda. Jadi nikah, sing penting ora kumpul kebo. Ya nikahnya sah menurut agama dan pemerintah, tapi tidak mau punya anak. Padahal konsep tujuannya wong nikah niku ada dua. Yang pertama, tujuannya wong nikah adalah hajatu at-thobi'iyah al insaniyah, memenuhi kebutuhan naluri. Sebab wong lanang duwe rasa demen karo wong wadon yang duwe rasa demen karo wong lanang, niku normal. Dan tujuan yang kedua, tujuannya wong nikah secara syariat Islam adalah kasrotu an-nasl, meneruskan darahnya, meneruskan keturunannya. Niku memang tujuannya wong nikah. Nah, tapi hari ini wegah duwe anak senajan wis nikah. Niku dalam rangka katanya niku menekan supaya pertumbuhan dan ledakan anak teng Indonesia niku tidak terlalu tinggi. Dimana hari ini ada yang punya prinsip jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Dilihat mandan positif, tapi jebule niki yo menurut saya salah. Jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Dikirane, nun sewu ngapunten, rezeki niku cuman melulu harta. Sampai ada kalimat punya anak keadaannya miskin itu adalah kriminal, satu kejahatan. Sapa wong tuane ora kepingin duwe anak sehat, sapa wonge anak ora kepingin duwe anak sing mampu dan berkecukupan. Tapi nek rezeki hanya dilihat segi harta, ana wong rumah tangganan suamine pengusaha, istrinya PNS, sukses kabeh kuwe. Wis mampu secara harta untuk mencukupi dan membiayai anak. Tapi nyatane nggone nikah puluhan tahun urung duwe anak. Tapi ana wong melarat, nun sewu ngapunten. Sing lanang tukang deres, sing wadon tukang matun. Ning diparingi rejeki nang Gusti Allah balangi sempak tok be meteng. Aja ditambahi sempak ana isine, sempak ana isine. Yang mbok isi apa nyebera ngerti. Ndakan tambah-tambahi barang. Loh, apa ora rejeki? Rejeki. Ana wong sing nun sewu wis kabeh, wis nun sewu maaf niki bahasa mandan saru, tapi ya menurut saya edukasi masalah seksual, karena anake wis akeh, wis nganggo alat kontrasepsi, wis kabeh sak piturute, tapi wong diparingi rejeki nang Gusti Allah dilalai dadi bae. Diduli tok meteng ya anak. Lah apa udah rejeki? Rejeki. Masalah biaya rejeki anak pancen urip nang desa. Seora-orane duwe duit nang desa, rajek esi kena dijangan. Nggih mboten? Wong rajeke wong desa niku kan godhong budin, godhong muntul, caklat cikli, godhong mangkokan. Seora-orane duwe duit nang desa, rajek esi kena dijangan. Seora-orane duwe duit nang desa, esi nampa BLT karo PKH. Sing nang kota-kota kan malah wis kerja nang pabrik malah di PHK. Iki pas ke, tekulang-tekulang ke. Seora-orane duwe duit nang desa, esi alhamdulillah ana sing nampa BLT karo PK. Lah sing nang kota kan malah pada di PH. Pesi pinter jawab Pak Lurah, ya sing nampak kayak gue. Ke terungokna. Dipirengaken. Begini ya. Wong sing nampa BLT, wong sing nampa PKH niku wis kedaftar sekang dhuwur kana. Ki durusane lurahe. Lurahe niku hanya sebagai selang. Kerane niku ya sekang kana pemerintah pusat. Sing ana nang kono nang daftar nun sewune si Sartina, Tugini, Bekayu Sajem. Kok sing liyane ana sing ngurung-nguli, jenengan ki sing pikirane khusnudzon. Pertama jenengan ndek pikiran ki, oh nyong kok ora kejatah nampa BLT, tegoleti nang daftare pancen ora nana. Oh, apa jere sapa ki Gusti Allah nggone menilai saya? Ki wong sing mampu secara dohir dan batin. Mungkin masalah rejeki nyong ya si pada karo wong ora duwe, tapi kok nyong kudune nampa BLT ora nampa BLT. Oh, berarti ki tandane Gusti Allah menilai saya wong sing mampu secara dohir dan batin. Allahumma. Nggih, Bu Nyai monggo Pak Dokter Watub nun sewu saking Kawunganten matur nuwun sampun kersa angrawuh wonten ing dalemipun Bapak Makmun Arifin. Beliau menika adalah Bu Nyainipun Pak Makmun Arifin ingkang kala semanten Pak Makmun Arifin derek ta'alum golek ngilmu wonten ing Pondok Pesantren Al Barokah Kawunganten. Matur nuwun sangat Bu Nyai. Monggo Ustadz Agus Watub nggih monggo derek sugeng tindak wonten badhe wonten leler. Anjing monggo nderekaken mugi-mugi tansah rahayu lejeng widada lir kali saking sambi kula menapa saged kepanggih malih wonten ing sanes wekdal. Amin Allahumma. Nggih niki kula ken nusuli Bu Nyai kondur napa lanjut? Oh lanjut. Oh iya ya Allah. Ya ngapunten nggih Pak Yai, Pak Lurah, begini alhamdulillah resikone dadi wong ayu. Nek ora dewek sing alem, sapa maning? Soale paling bojone nyong. Miki tekan apa mau ya? Oh iya. Sing urung kebagian BLT PKH duwe pikiran ki kuwe. Husnudon karo Gusti Allah. Oh, berarti ki tandane Gusti Allah menilai saya wong sing mampu secara dohir dan batin. Lah, sing wis nampa BLT, kejatah dan kedaftar, kok ternyata, nun sewu, secara materi harta niku adalah wong sugih. Nah, kita saat niki belajar fikih sugih. Fikih sugih niku kepripun? Disebut sugih niku belanja kebutuhan per dina ping 30 dina sewulan. Hasilnya ketemu pira kuwe per bulan bisa kewenangan sugih lan orane seseorang. Kuwe secara aturane. Contoh, sedina-dina nggo tuku bumbon dapur, lenga Jawa, gula Jawa, brambang, micin, uyah, nyangoni bocah sekolah, setor listrik, setor arisan, tuku gas LPG, tuku beras, arisan muslimat barang. Apal pada ibu rumah tangga kok. Belanja wong wadon Karangturi sedina kuwe 300.000. Ah, ah, uh. Kuwe 300.000 per dina cukup apa kakean? 300.000 sedina kakean? Oh, pancen wong wadon Karangturi ora kena diajak kompromi. Bisa nyong ngomong jatah belanja sedina 300.000, nyong lagi mbelani sampean, Bu. Ben mangko tekan ngomah jatah belanjane jenengan ditambahi. Apa? Ngaeng. Apa-apa? Ngaeng. Lawas banget ora krungu bahasa ngaeng kayaknya. Nyong ngaji nang kono-kono ya, nang Jawa Tengah daerah Pantura, kuwe ora ana bahasa ngaeng. Nyong selama dadi wong Temanggung setahun 8 bulan urung ketemu bahasa ngaeng. Jan yakin anane nang Cilacapan tok kene. Ngaeng niku artine boro-boro. Boro-boro mah masih kelas biasa. Nek ngaeng kuwe saking ora ngandele, alah ngaeng, saking ora ngandele kuwe. Jan bahasane wong Cilacap apik banget ya. Ana wegig. Ana ngaeng. Ana kami tenggengen. Ana kami totolen. Kuwi kanang-kan ora ana bahasa kami totolen kuwe. Kami totolen niku saking kagete anu tengah wengi bali salat ngisa weruh ana putih-putih. Kuwi jan ngene kaget nganti kami totolen. Nah, kuwe kaget tapi karo gemeter kuwi jadi kami totolen. Kuwi nang-nang ora ana bahasa kami totolen. Ketemu maning ngaeng nang Karangturi ke. Dadi jatah belanja sedina 300.000 ki ngaeng. Oke, jatah belanja sedina 50.000 cukup. Beri kurang. Ge resikone takon karo wong wadon yang kalau naik motor riting kanan belok ke kiri pancen ki kuwe. 50 kurang 300 kaken. Ya wis, sedina 1.000 cukup. Ana sing kurang, skincare urung jerene. Ya wis lah, sedina jatah belanja 200.000. Gari kakeyen. Oh, tapi ana sing cukup jere. Ya wis, 200.000 ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 6 600. Gue ngitung kepriwe kok. Oke, 200.000 ping 30 dina sebulan kuwi 6 juta, Yusartina. Ngarep dewek banter salah. Jadi nek 200.000 ping 30 dina sebulan sama dengan 6 juta. Kalau ada warga Karangturi satu bulannya kok pendapatannya 5 juta lebih atau mendekati 6 juta, niku sudah termasuk kategori wong sugih. Su Ya, nun sewu, Pak Lurah, Pak Lurah, nun sewu, saya mau bertakon, Pak Lurah. 6 juta niku karena satu harinya 200.000 jatah belanja, Pak Lurah, disebut wong sugih. Pak Lurah kan sudah dua periode ya, Pak Lurah ya. Tapi dari getaran-getaran kumis. Saya melihat Pak Lurah walaupun dua periode ki urung balik modal ki. Melas, melas, melas. Begini, Pak Lurah, di luar Bengkok, maaf ya, Pak Lurah, ini agak ranah privacy, tapi ya niki supaya masyarakat tahulah, Pak. Di luar Bengkok, lurah itu satu bulan gajinya berapa? Dalam 4 juta. Baru kali ini ana lurah nang Kabupaten Cilacap jujur banget. Tepuk tangan disit kok. Pantesan rong periode. Ki di luar Bengkok kaki mbas, di luar Bengkok. Lurahe sebulan gaji 4 juta, wis kepotong cicilan karo tagihan. Urung maning ya, tek kowe ngerti jenengan kuwi aja mung sekedar nyawang dadi lurah kuwi kepenak. Lurah kuwi dina-dina proposal ki bertumpuk-tumpuk. Sing proposal sumbangan masjid, sumbangan TPQ, sumbangan pengajian, sumbangan sunatan masal. Kuwi dina-dina, dadi sebulan gaji 4 juta, bersih paling cuma 2,5 juta ya, Lur, ya. Weh, tak belani jenengan, Lur, nang nyong. Kurang apa nyone dadi tanggane jenengan? Dadi nek Pak Kepala Desa sebulan kok gajinya 4 juta kotor, bersih paling cuma 3 juta. Padahal sedina jatah belanja 200.000 ping 30 dina kue 6 juta. Berarti kan kudune lurahe sing nampa BLT karo PKH. Ana manik tanggane ngucap. Loh, gaji lurah niku hake Pak Lurah dan itu halal-halal saja, sah-sah saja. Soalnya RT nganti presiden niku disebut murtasalu. Napa niku murtasalu? Orang yang dipilih secara kelembagaan, organisasi kepemerintahan atau kemasyarakatan untuk menciptakan kebijakan teng masyarakat. Termasuk polisi, abdi negara niku yo diarani murtasalu karena dipilih lewat satu ujian, niku ujian dadi polisi, maka Pak polisi menerima gaji tok lho niki, ora karo tilangane barang nggih. Polisi beda maning nggih ceritane. Ah, kita bahas kabeh ya di ngelmoni. Dadi Pak Lurah gaji sebulan 4 juta, Pak Polisi, Babin Kamtibmas paling sebulan nggih 4 juta juga. Nggih. Golongan 2 4 juta. Ya Allah, juga sudah kepotong cicilan dan tagihan. Untuk menciptakan keamanan, ketertiban, bahkan kebijakan ke masyarakat, murtasalu boleh menerima gaji. Gajinya murtasalu namanya muknah. Saya ulang, gajinya murtasalu niku muknah. Itu haknya murtasalu. Sing terpenting kan Jeng Nabi dawuh tanggene kitab Jami'us Shaghir dijelasaken teng hadis niku bahwa ghubanul murtasali haramun. Kalau murtasalu kok sampai harusnya buat kebijakan masyarakat tapi diotak-atik untuk kepentingan pribadi, keluarga dan golongan, niku lah nembe diwastani ghubanul murtasali haramun. Yang didapat si murtasalu niku tidak hanya riba tapi barang haram. Contoh ya, maaf niki nun sewu, yang asli DPR, Dewan Perwakilan Rakyat, harusnya niku guru TK salah satunya. Guru TK niku sebulan gajine mung 200.000. Iya, oke, disebut karena masih honorer. Tapi guru TK, guru PAUD, Bu, rekasane luar biasa. Nang sekolah bocah nangis ya sing ngeneng-ngenengi gurune. Bocah pipis sing nyewoki ya gurune. Bocah ribut sing gawe adem ya gurune. Lah kula niki punya TK soale, ngapunten. TK-ne kula niku teng wingking gubuke kula wonten Gentasari. Memang ngapunten niku TK Aisyah, Kiai. TK Aisyah dados kula niku mbangun gedung karena saking Allahyarham almaghfurlah Mbah Ki Marzuki gurune kula niku kala semanten wekdal lujeng niku ngendikaaken, "Mumpuni sesuk awakmu nek wis ana duit bangunah gedung gawe gotrakan nggo bocah-bocah pada ngaji." Akhirnya kula ndamel niku. Bareng kula damel gedung niki memang awal kula pasrahaken, Kiai, kali masyarakat. Khususnya kali NU, monggo dipun panggeni niki gedunge kula, badhe nggih muslimat, nggih IPNU IPPNU, nggih kegiatan majelis taklim, silakan monggo. Tapi ternyata mungkin muslimat nggih kagungan gedung piyambak dan lain sebagainya, akhirnya malah yang datang ke rumah saya, ke gubuke kula niku dari Aisyah Muhammadiyah. Niku rawuh tenggen kula, "Mbak Mumpuni, kami TK Aisyah niku punya banyak murid dan gedung kami niku cuma pas-pasan teng Gentasari, mboten muat. Dados ngapunten, kalau kami pinjam gedungnya panjenengan kangge TK Aisyah bagaimana?" Kula musyawarah kali keluarga. Akhirnya kula terus matur ke kalih Aisyah Muhammadiyah. Tapi saya nyuwun, guru TK Aisyah adalah dari Muslimat NU, supaya yang diajarkan adalah tetap amaliyahnya NU. Kula mandan kuatos, kayaknya kira mungkin Aisyah arep mengiyakan, tapi jebule Aisyah Gentasari ngucap, "Nggih, mboten napa-napa, Mbak Mumpuni, malah niki justru kolaborasi. TK-nya namanya Aisyah Muhammadiyah, tapi gurunya dan seamaliyahnya NU yang diajarkan." Sehingga alhamdulillah sudah sekitar 6 tahun niki meluluskan anak-anak TK yang walaupun namanya TK Aisyah, tapi gurunya niku dari muslimat dan yang diajarkan adalah amaliyah NU, sehingga alhamdulillah berjalan dugi sak mriki. Ngapunten Mbah Yai, Pak Lurah, Pak Makmun Arifin, menurut saya kedewasaan saat niki adalah diukur dari bagaimana kita bijak melahirkan suatu pemikiran dan tindakan. Saya pikir prestasi saya hari ini, Indosiar ki mbiyen wis 2014. Kacianto, Pak Lurah, warga Karangturi SMS kabeh matur nuwun sangat. Ora bisa tek balesi siji-siji. Soalnya kan mlebune maring Indosiar, dadi ora kebales. Dados yang 2017 tingkat Asia nggih, senajan ora saking SMS tapi dari doa dukungan Cilacap. Hari ini prestasi saya adalah saya yang beramaliyah NU tapi kok diundang kali Muhammadiyah ken ceramah di hadapan warga Muhammadiyah, dan menurut saya niki prestasi kula, sehingga saat niki kata sangat keluarga Muhammadiyah nimbali kula ceramah, berarti niki antara NU dan Muhammadiyah saling bersinergi. Napa malih zaman-zaman akhir kados niki, apalagi NU tidak hanya yang di atas yang kena angin, jebule teng masyarakat pun NU saat niki selalu dipojokkan dan dicari kesalahannya teng pundi. Maka saya harap dengan kita pengajian seperti ini, niki luar biasa, hajatan kok pengajian. Rata-rata nek sunatan kena nggak bebek, lenggeran, nggih Bu nggih. Dan niki pengajian, maka alhamdulillah mugi-mugi nambahi ladang ganjaran jariyahipun Pak Makmun Arifin kalian kula panjenengan sedaya ketawis wonten ing gene swarga sesarengan kali Kanjeng Nabi teng swargane Gusti Allah. Allahumma. Guru TK niku sewulan bayarane gaji 200.000. Lah kok DPR RI sebulan 110 juta. Ya kula mboten iri, karena sugih nang Karangturi 200.000 be turah-turah sedina, kaping 30 dina ki 6 juta diarani wong sugih. Lah DPR RI kok sebulan 110 juta, arep nggo ngapa? Nah, bareng-bareng ki mumpung ketemu wong apak pada dene wong. Bu, guru TK, guru PAUD, guru Rodotul Atfal sebulan gajine 200.000, lah DPR RI sebulan 110 juta, arep nggo ngapa? Tunjangan kos-kosane DPR RI sebulan niku 50 juta, kuwi kos-kosan kaya ngap? Mulane kula lagi awe semangat karo warga Karangturi sing nampa BLT, sing ora nampa BLT, ayuh sing penting golek rezeki sing halal. Ngaten nggih? Sapa wonge ora kepingin sugih? Jangankan nyong, jangankan Pak Lurah, jangankan juragan gedang, jangankan jenengan warga Karangturi, wong sing sugih besi kepingin sugih maning. Nggih mboten? Tapi hari ini sugih itu bukan kewajiban. Sugih itu bonus. Kewajiban kita adalah. Golet sing halal. Dadi jenengan duwe suami walaupun cilik, ireng, metekel. Duwe suami ora sengganteng Kiai Tahrir. Bojone jenengan kok senajan mung tukang deres, tukang daud, sing penting duwe suami kuwe salat limang wektune jangkep, karo bojo wadon ora main plak plek, lan gelem tolabul halal, tolabul halal, tolabul ngilmi ngarep dewek banter salah. Pancen tolabul ngilmi nganti tekan sedo besikon golet ngilmu, tapi golet ngilmu ya pas lagi remaja, cilik, nganti tekan dewasa. Barang wis rumah tangga gari dipraktek nang ngilmune ya kuwe tolabul halal, golet sing halal, tolabul ngilmi. Walaupun tadi tukang deres, tukang daud, tukang matun, duwe bojo lanang kuwe rasah ganteng-ganteng amat lah, Bu. Zaman sikin duwe bojo lanang ganteng, gede, dur, lencir, kuning, irunge bangir, mripate belalak, kumise jelabet kayak tambang dadung sapi. Tapi wong kelalar, keleler, dadar, kedodor, barak, kelemburuk, petelesan kotor. Ini bojo lanang gagah, sehat, badannya ya kuat, tapi mau ngarep BLT karo PKH. Lha wong wadon zaman siki malah pada pinter golek pemasukan. Jualan kerudung lewat HP online, jualan masakan lewat online, jualan perabotan lewat online, adol skincare lewat online. Saking kepingine duwe pemasukan nggo ngrewangi ekonomi keluarga, ya boleh-boleh saja. Sing penting nggih khusus ya nggo muslimat majelis taklim Facebook Pro nggih, tekandani. Majelis taklim Facebook Pro. Oke lah, niku HP-HP nih sampean. Itu zaman saat niki mau ora nyekel HP niku ya bocah bayi lahir ben nyekel HP. Nini Turinah maring alas penggawa HP Nini Turinah. Tapi ki khusus ya, nggo ibu-ibu Facebook Pro, Anda membuat konten karena menghasilkan uang dari konten itu, saya harap bikinlah konten edukatif, konten yang mendidik, jangan konten-konten sampah. Demi menghasilkan duit ben ditonton akeh malah mempermalukan diri sendiri, menghilangkan marwah tanggung jawab seorang suami sehingga ngisin-ngisinaken keluarga. Kan kula wong pun matur, mangan barang haram, jangankan yang haram, yang syubhat, halal ora, haram ora, pancen ora nyolong gene gawe konten. Ngene gawe konten menghasilkan duit ora nyolong, ora nipu, ora ngelolas-ngelasna duit. Tapi kalau kontennya adalah hal-hal yang tidak senonoh, hal-hal yang mempermalukan, sampai kayak wong gemblung, kayak wong gila, sampai lupa diri, lupa daratan, niku rezekine syubhat, antara halal karo haram, halal ora, haram ora. Maka ayo khusus ibu-ibu yang punya akun media sosial, khususnya Facebook Pro yang katanya menghasilkan uang, ayo jaga marwah suami. Apa maning yang punya gelar muslimat, ada NU loh di pundak kita niki. Kok sampai jenengan gawe konten saenake dhewe niku sama saja jenengan ya ngololo karo Nahdlatul Ulama. Maka ayo seorang suami memberikan pengarahan karo seorang istri ben wong wadon kena diomongi, wong lanang yo kebanggaane golek nafkah, ora usah mawi kudu langsung sugih. Arep tanggane omah lantai 62 ya terserah, arep di mobil truk nganti Alphard yang ngono, sing gelange selengen nganti tekan kelek ya silahkan. Karena sugih itu bukan kewajiban, sugih niku bonus. Kewajiban kita adalah golet sing halal, insya Allah. Kembali malih, mau agi bahas rukune wong ngaji ana telu: sepisan santri, kedua guru ngaji, ketiga wali santri. Sampai tekan akhirat orang tua akan dimintai pertanggungjawaban. Mulane bareng nang jero weteng 4 wulan di acara ngapati, ngapati apa ngupati? Ngupati 7 wulan, acara kebak mitung sasi, bareng lahir goer nangis sedidik be langsung digendong, ditembangi, disolawati, tak lelo lelo. Lelo ledong jep meneng aja pijer nangis, anakku sing bagus rupane, yen nangis ndak ilang baguse. Lagu zaman ini enak, mau dilantunkan siang hari panas ngentak-ngentak, tanggane krungu ya gawe adem, bocah lah ya langsung adem. Jajal lagu zaman siki apa sing pas gone nimang-nimang anak ya ora. Masa kon nurokna anak nggendong karo nembang gara-gara sebotol minuman. Bocah merem malah mendem. Na'udzubillahi min. Lagu zaman min kan isine donga. Tak kadang bisa urip mulya dadi manungsa utama, ngluhurke asmane wong tuwa dadi pendekare bangsa. Tak tiliki maneh lambok ngradak maning jenengan. Jenengan sing radak sing trauma soale. Niki tek deleng wirelesse baterainya garis 1, Bu. Garis segeret berarti dela maning. Nggih sekedap ora apa-apa tek entekna dhisit. Nek wis entek tile bali. Ora guyonan-guyonan. Kenapa mikirnya dadi kelalen? Oh iya, bareng anak wis turu nang gendongan, wayahe geri dibongna. Cara kene dibongna ya, Bu? Top kowe, Bu. Engko nang kana ora ana basa kaya kowe. Ngaji nang daerah Purbalingga, ora ana basa dibongna, brukna. Barang benang kresek brukna. Brukna kana. Ana maning jere turokna, ora pas ngono bayi ana nyawane kon brukna dibongna. Bareng gari wayahe dibongna lah ngene ngesotna tangan biyunge alon-alon banget. Ngene mundur kaya ngunduri bom. Ora oleh ana sing muni. Bareng biyunge mundur malah wain karo kepentut lah. Melek maning kuwi bocah. Terpaksa susone maning. Di pok-pok maning ya Allah, jenenge wong tua gue mending gedhekna anak rekasane luar biasa. Bareng lahir tanggung jawab wong tua tambah. Kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi tudbahu anhu yaumas sabi'ihi wa yukhlaq wa yusamma. Bareng lahir teng alam dunya bayi umur 7 dinten, berikanlah nama yang baik, potonglah rambutnya dan sembelihkan hewan akikah. Nek bayi wadon wedhuse setung. Nah kayak yang direwangi, jadi nganti jam 2, ulang. Jenengan jawabe ya kayak pas rote baleni ulang. Kenapa menungsa anak wong jadi anak wong? Anak wong kuwi kudu diakikah, karena nek wong kok dereng diakikah berarti masih di dalam pegadaian. Lah disembelene hewan akikah klicire getih kuwi nggo nebus bayi nang jero pegadaian. Mulane nek bayi wadon wedhuse setung, bayi lanang wedhuse kal. Nah kaya kuwi kan dadi nganti jam 2. Mumpuni nyong jan ora ana duit kok, kenapa sagi lahir kowe agi pas musim paceklik ora nyekel duit, ki bocah urung diakikah siki wis gedhe. Umpama wong tuane si anak umur 7 dina 21 dina tetep dereng wonten arta nggih tumbas wedhus nggih mangakikah, si bayi empun terlanjur dewasa, wis prawan wis bujang bebrengosan ngisor dhuwur. Si anak wis kerja dewek, nyambet gawe dewek, duwe duit dewek, nggo tuku wedhus dewek, digawa bali ngomah nggo disembelih akikah, nggo sembelih dewek. Yang njaluk tulung aring tanggane kaya ora tangga temen jenengan. Bareng-bareng karo tangga tapari sembelih niku nggih akikah, maka tetep niku akikahnya sah. Dadi ora ana barang sia-sia. Wingi wonten sole tanggane kula niku, bocah wis perawan nembe diakikah. Be wong tuane dadak kerja maring Taiwan disit. Bareng wis ngasil nggo mbiayani sekolah, si bocah wis perawan nembe diakikah. Kok tanggane kula niku enten sing ngucap kaya, "Wis daginge sekutil-kutil. Bocah perawan nembe dikekah ki sia-sia." Ora ana barang sia-sia ya, Yu Sartinah. Jangankan dagingnya sekutil, namung rong blindi niku, Bu, kok tanggane melu orasan arane daging akikah niku sah. Mulane jaman seniki akeh wong pinter-pinter lah, ketimbang nyong ke nggone mengakikah dirasani karo tanggane, ge wedhus tegal maring pondok pesantren bae ge. Sembelih nang kana, din binti sapa didongakna, diwacakna Quran. Sing penting anaknya wis sembelih akikah, wis tak sembelih daging nggo akikah. Kadang seperti itu. Mulane nun sewu, wedhus nggo akikah niku kan syarate sehat, tanpa cacat, cukup umur, wis poel, syukur lemu. Umpamane cilik karena kemampuan duitnya ora masalah. Sing penting sehat, tanpa cacat, cukup umur, wis poel. Wedhus wadon pun bisa nggo akikah, cuma syaratnya tambah nek wedhus wadon. Sehat, tanpa cacat, cukup umur, plus wedhus ya ora meteng. Cuma kan angel niteni wedhus meteng. Sepisan pasar kewan gue ora setiap pasar kewan siap alat USG wedhus. Lagi menusa meteng be jarang di USG, ku wedhus di USG barang. Yang kedua, umpamane mertakonan mandan angel nggone takon nggone spesifik niku kurang. Kul deleng ki wedhus jenengan bahenol bahenol banget ki ya. Nun sewune ya, ki wedhus jenengan lagi meteng apa ora? Bakule ngucap, "Ya kepriwe ya, Pak? Sepisan nyong kan udu lanangane." Itu wis repot. Tapi merga jenengan takon ki wedhus meteng apa ora? Secara prediksi nyong sepisan, ki kandange wedhus lanang karo kandang wedhus wadon terpisah. Nyong nggone angon pun wedhus lanang karo wedhus wadon terpisah. Dan nek jenengan takon lagi meteng apa orane ya, fa insyaallah lah 68% ki wedhus segera meteng. Soalnya nyong ya urung pernah weruh ki di wedhus ditumpaki. Ya wis nyong setuju ke, cocok ke nyong, mantep. Barang akad jual beline sah, dugi dalem ke wedhus wadon disembelih nggo akikah, pas dibelek wetenge ana cempene ternyata. Apa hukumnya akikah? Akikahnya tetap sah. Kenapa akikahnya tetap sah? Karena dapat rukhsah, dapat keringanan. Kan wis mertakonan. Jare wedhus lanang wadon dipisah, kandangnya dipisah, nggone angon dipisah, ya urung pernah ditumpaki, tapi jebule tetep bareng disembelih wedhuse ana cempene, maka akikahnya tetap sah. Cuma dari kasus ini lebih dianjurkan mengakikoh dengan jenis kelamin lanang supaya menghindari hal-hal demikian. Maka jangankan si bocah wis perawan wis bujang, wong tuane mampu mengakikoh putrane, tapi sederenge diakikoh sudah sedo meninggal dunia, wafat. Maka wong tuane kok tetep mengakikoh almarhum anaknya, maka ngesuk teng akhirat niku nggone mengakikoh dadi berubah syafaat, pitulungan nggo wong tuane. Sampai anaknya lahir lanang, ternyata wong tuane nembe saged mengakikoh tuku wedhus siji. Angger lanang kan wedhuse kalih. Jebule kok wong tuane nembe mampu tuku wedhus siji. Wong tuane kerjane nang pabrik buruh, kuatir ora bisa ngrumati wedhus, akhirnya ke wedhus siji sembelih disit nggo mengakikoh anak lanang. Mengko nek wis disembelih wedhus siji, nabung maning nggo tuku wedhus sijine maning, alias akikohnya dicicil. Akikohnya di apa? Dicicil. Niku akikohnya sah. Tekulang-tekulang, bayine lahir lanang kan berarti wedhuse kalih, tapi wong tuane saking ora duwene mampune nembe tuku wedhus setunggal, kuatos gering karena ora bisa ngrumati, maka disembelih disit ke wedhus siji nggo mengakikoh bayi lanang. Bar kuwi nabung maning nggo tuku wedhus sing setunggale malih, alias akikahnya dicicil pun sah. Nikilah indah Islam. Jadi Islam niku mengakikoh anak bayi lahir pun dadak diakikoh kudu boros, kudu hura-hura, foya-foya, mboten, tapi niki adalah tanggung jawab tiang sepuh duwe putra. Mulane kenapa nek bahasane jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin, kula mboten cocok. Salah kalimat, pakailah kalimat jangan punya anak dulu kalau belum nikah. Soalnya nek lebar nikah, tujuane wong nikah duwe anak, duwe keturunan. Pancen jenenge rezeki bisa digolet, tapi hari ini kenapa ada KB, maaf sampai nun sewu, alat kontrasepsi khusus kanggo orang yang sudah berumah tangga, bukan kita ndak mau atau menolak rezeki saking ngarsane Allah, ataupun kita nggak pakai child free tenggene agama Islam, tapi niki kangge mengatur jumlah anak dan antara jarak kelahiran tidak terlalu padat singkat utawi kepereken sampai kula panjenengan sedaya ben anak kebagian welas asih wong tua kabeh. Allahumma. Hari ini sudah jam berapa sekarang ya Allah? Dalem J Kiai, matur nuwun sanget. Ih, pas banget. Jam 12 pas, guys. Pancen ki lambe-lambe wis ditaker pancen. Ceramah karo tengah jam wis krasak ki lambene nyong soale. Kula dugi teng mriki gasik lho, Pak Makmun Arifin, 9.30. Kula kali pakai Tahrir gasikan kula, kula santrine pakai Tahrir malah. Terus nggih kudu gasikan kula seorang santri. Maka ngapunten ingkang kathah, Bapak Ibu, niki biasane kula durasi ceramah niku 2 jam. Pernah kula ceramah niku jenengan nggih pun biasa ngaos kali kula nggih, Pak Lurah nggih, nuwun sewu ngapunten ingkang kathah, kula nek ceramah seringnya 2 jam, apalagi kalau di luar Jawa seringnya rata-rata 2 jam lebih. Nggih, monggo Kang Tugino, nuwun sewu nggih. Mbok Kang Tugino wis kondur ya kudu mengintili. Pernah kula ceramah durasi 2,5 jam, jan ora kerasa. 2,5 jam ora kerasa. Lah, kerasa kepriwe, sing ngaji merem kabeh kon ora kerasa. 2,5 jam saking senenge nggone ceramah. Maka nuwun sewu ingkang kathah, Pak Makmun Arifin, matur nuwun lantaran sedekah panjenengan sakeluargi dan nuwun sewu jenengan kangge teladan kami warga masyarakat Karangturi. Panjenengan ikhlas anggen ngrumati Ananda Ramadan Hadi Ramdan Hadi Pratama. Alhamdulillah menika dipun rumati gula wentah kalian panjenenganipun Bapak Makmun Arifin kanthi welas asih ingkang cukup, tengki kasih sayang ingkang penuh, boten benten-bentenaken putra kandung putra sing boten kandung, sampai-sampai tanggung jawab panjenengan adalah ngrumati anak yatim yatim piatu yang mudah-mudahan menika Ananda Ramdan saged ngangkat derajate panjenengan dunya akhiratipun dados lare ingkang soleh, kebanggaan tiang sepuhipun. Amin Allahumma. Nikilah keluarga besar Bapak Makmun Arifin kalian Ibu Anggi ingkang mudah-mudahan Pak Makmun Arifin sekalian sekeluarga dipun paringi sehat wal afiyah, rezeki ingkang manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita para jamaah. Ananda Ramdan kana mangken dalu badhe dipun khitan, mugi-mugi lancar wilujeng, kaparingan sehat wal afiyah, dados lare ingkang soleh ingkang miguna mungking agama lan bangsa. Allahumma. Saya harap jangan kondur, ampun kesesot jengkar rumin awit samangke doa badhe dipun imami kalian akhinal kiram Rama Kiai Tahrir saking telatah Banyumas. Sumangga kagem derek amberkahi doa pengosan dinten menika, derek-derek tabarukan ngalap barokah. Nggih, saking Pak Yai Tahrir leres doanipun. Nggih, ingkang kaping kalihipun Mbah Yai, Pak Yai, matur nuwun sangat rawuhipun kersa amberkahi pengosan dinten menika. Pak Lurah, terima kasih Pak Lurah telah mendukung kegiatan kami keluarga besar Bapak Makmun Arifin. Mudah-mudahan sabi doa mugi-mugi panjang kondur kanthi wilujeng widodo lir kali saking sambi kala menapa saged pinanggih malih wonten sanes majelis. Allahumma. Setelah lepat papunten ingkang kathah, usikum nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Saya kembalikan kepada Muqasimul Auqat, monggo.